sing ditujone ora muda rewo iki arane gawe keker nyang penontone rewo-rewo cancut kumandang katon gedhe jroning kekanca
ayo diciptakno kabeh padha pergaulan maring agama apa maneh karo liyan supaya kita bisa urip kang aman apa maneh kita bisa dadi tuntunan eya kita kabeh supaya tentram eya iku kabeh dadi pedoman. Atur wilujeng dumateng para rawuh ingkang rawuh mriki anome wasepuh sami amresane mari topeng rewo-rewo topeng rewo-rewo saka pemuda edisiswa eya saya suwe saya rame eya saya suwe saya nyenengke. Kecamatan Kepir Kabupaten Wonosobo sing wis dirancang saka pemuda edisiswa eya
Yeah. Ow. Ow. Ayo motor hutan. Ceritane wayang Ramayana negara Lalengkoti Raja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gedhe dalan dalon Gusti Ongko toko bilung padha pating jerit omah gedhe dalon dadi areng dosa muka nangis gereng-gereng iyo wae iyo wae iyo iyo wae iyo wae iyo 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 wae iyo wae yo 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 wae iyo wae yo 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 yo
Ceritane wayang Ramayana enegara Alenggoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman dikethek putih sowan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gede lagala jalaka diobong tokok bilong waao kota patunggere omah gede calon dadi areng dosa muka nangis gereng-gereng iyo wae yo iyo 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 wae iyo wae yo iyo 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 wae iyo wae yo iyo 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 wae iyo wae yo iyo iyo iyo
ốt ya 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 đó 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 ya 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 ế ya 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 ayo ya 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 Yeah. Ốt, yeah, ốt, ốt, yeah, ốt, ốt, yeah, ốt, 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 yeah, ốt, yeah, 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 yeah. Yeah, alon, ớt, yeah, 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 yeah. Yeah, ơi, đó, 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 ơi đó, ơi ơi đó, ông ông đó, ông ông đó, ông ông ấy, ông ông đó, ông ông ấy, ông ông yeah. Ceritane wayang Ramayana ing negara Alengkoti Raja Oh ya. Ratu Buta Rahwana Raja Hey. gawe geger nyolong Dewi Sinta Oh ya. Anoman Oh ya. cek putih taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ting Anoman ora wedi getih dalang dalang koti opo Gati opong, gati opong. Yeah. Ayo pada perang ayo. Iki masane goro-goro iya. Iya.
Ya. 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 Oi. Ngono. Ayo, buto. Anomane maju bareng. Oi. Oh, buto cilik kleru mapane. Hei, ya. Iso tidak karo Anoman. Hei. Ya. Syah. Hei. Hei, Anoman. Ayo, podo dipimpin Anoman. Ojo ngidak-idak buta cilik. Ayo. Ya. Au. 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 Ayo, jumeneng. Ayo, tanding karo aku. Kibar, ayo. Kecanda mutiar ke. Ayo. Ya. Hai. Ya. Ayo. Maju, ayo. Ya. Ayo. Latala kecanda ipla. Ya. Ayo latala. Ayo. Ayo. Ayo Anoman. Maju oh, kuy. Ayo. Ya. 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 Ayo maju bareng. Asyik. Iki sing cilik barang padha melu-melu. Ayo, kene. Yo. Yuk. Mapano kowe? Ayo. Asyah. Hai. Ya. Ya. Hai. Ayo. Ceritane
wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedek putih sowan taman cinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih ning Anoman ora wedi gede dalang Ngalengkoti opo Gati opo Koko bilung waao Moto pating klerit Omah gede calon dadi areng Dadi areng Koso muko Nangis gereng-gereng Osya Iyo wae iyo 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 wae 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 Os ya os ya os ya ha ai ha a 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 ha ai ya yeah.